Sugeng dalu Mbak Mimin, Mbak Apri, waduh Jan. Mboten dalu, mboten pinanggi wae Jan Mbak. Mbak Limbuk, Mak Cangi. Nggih, sugeng dalu, selamat malam Mbak. Sugeng dalu Mbak. Aduh. Kula ragi. Ragi kalem sak menika. Rada kalem. Sebabe napa? Ya tambah umure tambah menep. Oh. Tambah nyelehke rasa. Wis ora glusa-glusu, wis ora kemrungsu kaya gejek enom, pengin arine kanika. Amin. Pun ngiwakke babakan kadonyan. Alhamdulillah. Wah, Jan. Aku ki apa ya anggere ketemu Mbak Mimin karo Mbak Abri ki, Jan. Ripo nafsu. Wah. Lah jare wis ningkur karo oke lah jare dikokok koma wae Bang titike menapa nek ketemu Mbak Min Apri oh aku seneng aku kan seneng seneng lah aku seneng ha seneng nek mboten ndangar nggih kula candhak ide Mbak Mimin Mbak Apri mbok katuran jumeneng jumeneng nggih nggih kangge spot napa men darani mboten kok sing muncul ngoten di spot no gor ayo Mas Bagong Mbak Mimin Mbak Apri niki komunitas karawitane naminipun komunitas karawitan Gajah Abu. Nggih. Ketok nek karawitan do subur-subur. Iya. Ayo, ayo di support Vic. Nah. Yo, kaya ngopo? Sakaraos, yuk. Surabaya wangine wastaka. Luse ra jamak-jamak. Sumbut karo piyayine. Iya. Sing dicubuhaken kalian busananipun. Nggih. Wong Jawa anten nunan-nunan ajining diri ana kedaling lati, ajining awak ana ing tumindak, ajining salira anggenipun ngadi busana. Nggih. Ning lehmu ngadi busana ki nek miturutmu apa ya wis bener to, Lek? Ya sak pisah-pisahku wis demes nyatane penyanipun Pak Dalang ya kayung-yun lho. Demes apane susumu lho doyong ngidul. Sing salah ki ya aku. Nek asi ki diungguk ngombeni bayi kok iki ditakon ngombe tanggoku bareng. Tanggamu mendem mesti. Ya ora wong ya. Nek ra mendem ya ora mungkin kok. Ya lho. Lho aja mikir tekan semono lho, Pri. Lah piye? Wong tresno ki nggih to. Tresno ki mergo isoh rupane. Nggih. Isoh gematine. Betul. Isoh kasih sayangi. Isoh pintere apa meneh wong wedok menika madrasah pertama ge putra-putranipun. Nek mbokne pinter, ibuke pinter, insyaallah putrane ya pinter. Lho, nek mbokne digasan karo wong lanang mamah karo bojo ngancap karo mertua nguntal ya tetep anake ya kaya kaya ta kowe nopo aku bapak nalus kok ngaturaken sugeng dalu Mbak Limbuk sugeng dalu Mbak Apri saged sowan wonten trucuk ampun kleru to anu trucuk trucuk nggih pajangan trucuk trucuk pajangan Bantul Bantul sisih kilen ki ambak menika nggih nggih niki sisih kulon kali progo matur sembah nuwun para kadang panitia gak wis setahun ya pril nek setahun lho iki Kang Inden sinten panitia menika bapak-bapak panitia menika rawuh wonten sudungipun Lek Sukimin Lek Sukimin gundulmu kaya Mbak Mimin Mbak Mimin dah seneng wira ya kuwi ya arep wira ya nek jauh hari nyatane beliau wis ndawuhi aku lah Pak lah nggih wong nggih nganu ngertos nek menjenengan menika mboten ngangge leren to terus-terusan mawon jan mulai ngindhen kudu setahun. Lho, Mbak Mimin bar leren sesasi lho. Bar lahiran. Mboten, ndek wingi opnam. Nggih. Keguguran. Oh, mboten enten dase niku. Kok mboten enten dase lho. Lah niku bidane niku opnam, niku rak ndek wingi dikiret. Dikiret
sing ngiret ki ora resik. Oh. Sikile bayine jek keri. Nyawang iki abraku dhewe ya pri ra sikile bayi. Mboten ngaten, sing salah ki ya aku kok pri. Ngapa meneh? Nek jarne Bu Dokter Bu Bidan kae ada. Nek meteng enom 3 bulan pertama bapakne aja nilii. Lek nilii nek 3 bulan terakhir 7 8 9 ki paribasan goleke dalan men gampang le metu. Lah aku agak rong sasi bojoku wis klithah-klithi hae dadine bayine mah keluron. Bojomu ya bangsane wong lek. Udu Mbak, tunggak jati. Ya wong, wong ya gathuke wong. Suwan wonten mriku trucuk menika ndongake iki merti dusun menika nggih. Nggih, merti dusun. Merti dusun ngiras pantes ya iki pengetan Agustusan nok gage. Kelah dongaaken warga trucuk Pajangan Bantul. Sak sampunipun ngawontenaken adicara dalu punika tansah pinaringan dirga yuswa rejeki ingkang gangsar berkah barokah tutuk momong putra wayah para putra tansah bangun miturut marang tiyang sepuhipun ingkang dereng ketemu jodohipun enggal ketemu jodoh ingkang sejati amin ingkang nembe meteng mugi lahiran kanthi slamet amin nek anake lanang ya dadi ya lanang tenan. Sejati tulen. Nek anake metu wedok ya dadi ya wedok sing tenan. Tenan. Aja kaya kowe. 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 Nek aku kok kadon jek ketok cantik, nek kowe kan ketok elek banget. Kowe nek kok kadohan cantik ya. Nek kok cerak ya mloho kok le lho jenggote ting cringi kok ngene. Jane mau ki bar ngisak ya tak cukur nggih. Jam sok ting sridik aku ngene. Malah wedok. Anu kok subur fertil kaya banyu milih rezekine kok. Lah iya. Ngapunten suwaten kula lagi erak-erak niki. Nggih kok nganu nyun sewu Mbak Apri kok Mbak Mimin kok ora dikero-kero niku napa? Menika bibar kiret menika nggih. Nggih. Kejawi menika wong wedok ya arep dikeki bondo donya akeh. Ini nek dicecenggring atine ya gampang kuwi. Mboten bahagia. Sing wedok sapa? Ya aku no. Kowe kuwi wedok. Wedok kok nek nguyuh ngadeg. Gue nak lugu klengsreh. Kok malah nyapu dalan. Nak lugu malah nyapu dalan. Jari ini nyapu dalan. Kowe arep horor kowe. Kangen banget ketemu rencang-rencang Wiro Pradangga menika. Nggih, ketemu kan ke Purworejo nika nggih ten piturah nika nggih. Piturah kok piturah. Piturah nika. Pun rong sasi kepengker. Matur sembah nuwun. Sakdaripun mangke jumenengaken Bapak ing kasuwun minggah panggung ya ngaturke panglipur sik sliramu, kakethang sak laku sik. Nggih, monggo. Kancanipun digugah rasane sik, Cak. Nggih. Wonten pamundhetan menapa? Menika wonten manuh ingkang ngersakaken saking Pak Slamet Purnomo nyuwun pun paringi lelagon ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Nggih. Iki ya disusul suamiku kok, Pri. Sapa? Lah kae Pak Cokro kae bakule lele kae. Ah, yo alah, sebenarnya lho Pak Cokro, wedi karo patile aku. Nggih, makane ninggal katresnan. Napa Mbak Apri badhe nyekar menapa derek? Derek. Oh nggih, derek katresan mengke. Nggih kajenge niki kanca-kanca sinden iki memanfaatkan sinden-sinden. Selak payah kok sinden sing kok ana nomor 2 iki selak sirik kok. Slendro ayo ana. Slendro songo. Mas. Iki swatenipun ragi Suloyo. Aja ketrak butuh sesuk ki angsuran ngoten niku kula ya. Kene kok gagah angsuran. Eh ya gagah sing nglipur warga kene. Lho, angsuran utange ya kudu dipikir. Aku ora kelingke bola-bali to, Jas. Siksa kubur sing medeni iki salah satunya siksa kubur orang yang punya hutang sampai mati ora dibalekke. Lho, mulo ana kematian kan mesti dielingke kon sambut sesambetan kalian keluarganipun ngono. Upama disaur padu ngono piye to? Ya golek mungsuh kuwi jeneng ora golek. Kan lagi trene utang saur padu. Ayo nak. Dengah-dengah nggih. Nggih, monggo Mbak Apri. Bawane manut aku apa manut kowe? Manut kowe no, sing apal kowe apa? Engko nek sira iso arep lerkoso aku nek. Alah telek. Asmarandana, Mas. Nggih. Sinawang datan boseni. Malah nek nyawang sekendang ki hawane gur wareg ae ya, Pri. Nyawang pengendang kok hawane glegeken.
Kowe iki mbokne ya ngudarasa lho. Lah iya. Walah le, kowe iki cilik tak gedhekke, mbasan gedhe kok gegeden. Ora kae pitike dikapake to karo sing gogetno piyak-piyak bae iki. Apa pitike wedok ya? Pitike wedok ya mong piyak-piyak-piyak. Mas, rasa ditilihi silite nek wayahe metundhok ya metundhok kok. Wayahe metundhok metundhok ngono kuwi san. Dileboni jentikan. Ya sakit. Nyawang wengi ya leman reka sata lakonane. Nek wong jatuh cintai rekoso pengorbanan, tapi bagi dia itu bukan pengorbanan. Ana-ane mung rasa seneng, rasa seneng. Ning nek wong ra seneng, korban sithik kuwi diungkit-ungkit. Aja meneh korban, kuwi jenenge disebut ngono ya, nang kupe kaya keri kae. Lho, ning nek wong seneng, lho, are liwat omahe, aku liwat omahe kono, le ning kapsalone wis telung dina telung bengi. Kok kapsalone apa to, Pri? Beauty care, beauty care. Hanggerak ku itu nyaman wong ayu lambene abang wong ayu lambene abang kados kula menika lho lambe kelak lho kowe ben ngemah-ngemah dong jati ya. Jarine yoga mimingke lambene abang mak ora cantik mah kowe mangan pitik urip. Eh biasane mangan kancane to kok. Wis ora pri. Saploke saploke bar loro iki kanca kowe wis ora tak pangan kok pri. Anggone ya saya menep kandhane semono to tak ngono wis. Lah iya. Ning nek kono meksa aku ya ora iso brontak to nek jeneng wong wedok kok ya. Banggane sepiro. Yen mati aku wis kurup. Ayo tutup aku. Iya. Guru sinden nih sak ora-arane. Ngapunten jeneng Mas. Ya timun mungkuk jaga impus sak ora-arane upama suarane elek kene senior rak ya mumpuni. Nah, nggih, sing penting teknik nggih ta. Anggara tresna kumbang. Kok dadak nganggo jaga apa disantet ya suaraku dadi remuk ini ya Pri sapa le nyantet ya ndi ya aku are ngarani ya sing polatane buket kuwi no nek wong polatane bening nek wong seneng ya polat nek sing polatane buket ngono iki digawe-gawe pasang ulat ngono iki ya mesti srek karo aku srek karo larisku srek karo cantikku. Nek kowe ketok ya disantet tok Le. Lah wetengmu isine bangsane lading silet ngono kuwi to. Mula ndokmu gur separo. Mane kerdo siji ora separo. Ayo langgame apa? Ya. Lamat was katon tejani yen bom berangkatan mencerak aduh mirah sinlawatan hamba sare mo
Lungaipun sragenan monggo kersa. Ya, Mas. Ayo, Mas. Mas Vicky. Sak paring-paringipun purun. Purun. Yeah. Wong triman kok, Mas. Aku ra ngongso nek karo bojo iki sak trima. Telek, telek. Lah aku iso golek pangan dhewe. Paribasan wong wedok iso keker-keker dhewe iso mbantu. Wong lanang ora gur ngatung dadine adiku moro iso ngekeki, wong tuaku aku moro iso ngekeki rasa selintutan. Wong rumah tanggae duwe aja selintutan. Sekali berbohong pasti akan ada kebohongan berikutnya untuk menutupi kebohongan sebelumnya. Ning pertanyaane nek kowe mau maki dadi imam apa dadi makmum? Tergantung nek lagi dum-duman rokok ya imam. Gumantung acarane. Walah. Ayo Bu, ayo Bu. Bacaane sarwa asri jrobatenku tansah kumur emang aslo marake goyangane apri kaya goyangan kaya ngoplok. Kandhani kok anggar tanggor yoga nom ki ngene iki lho Lek. Aul ngono lho. Kaya pengen bereksperimen ngono lho. Nek wis dhewe sepeting tekan gone nek kok nom ki kok kan ayan ndak melingkar-lingkar ngono lho. Nggih. Mangsaku Lek. Bar gemeter mah ra tekan gone wis cegeh sik. Ayo. Bacaane sarwa coba gatuk-gatuk ipun je Mbak Limbo, sak tekan.
rasane. Wis dibuka rasane nganggo. Napa niki mau? Kadung tresno. Nggih.